aku toce. Ya lo dijak. Iya toke. Alon mes yo. Alon alon yo. Alon yo. Pasang gravity yo to. Iya toke. Ora di parani sendok gua pentok. Aku kok ora ngentek. Aku malah kenek cepet pasir. Lah urung niat dianu aja mbok totep nih. Masang gak piye to ya? Ora. Ora piye-piye. Ana sopo yo. Terus dingklo. Gak kualik tuh. Oh iya. Kualik lor. Eh? Kesrawan yo. Hah, wilo mlebu wilo sane. Aduh. Cepat. Cepat. Heeh. Wis.